Dawuh sinuwun. Tambah 100 jadi iki coprak niki lho, niki coprak. Ya yo ngatek yo. Dikeki mic. Nyekel mic. Ayo. Tak pinter 100 jadi dayun. Yuk. Nyekel. Iya, Bang. Ayo. Nah, pinter paling mic. Ning kudu iso lho iki. Iso. Nek ora iso bali. Coprak tobong. Dikeki keris. Dayon bapak netul kiem. Kenging napa lurae? Kowe aja melu bindeng, sing bindeng aku wae. Kula nderek sinten nek mboten nderek sampean. Aku entuk dayon apik, Aku kepengin ketemu grawaku. Sinten iku karo panjenengan? Wae to karo piyungan. Oh, nggih. Ndoro wae to karo puyengan. Nah, ngono dibenerke. Iki wae to karo puyengan calon garwaku sing wis tak imbu. Kok timbu pripun ta? Suwene ana 3 taun manjing ana ing taman Blumbungan. Manuta kowe ya wong ayu. Aja nganti kowe kok nolak apa sing dadi katresnanku. Sakloron kowe wong ayu kabeh manuta. Aku arep wis tuwa ke nek mangan isih imbah-imbuh. Manuta ya wong ayu. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kepiye wong ayu? Kersanipun menika dos pundi to? Wong kula menika sampun wong salwangsul matur, mboten purun, mboten sagah. Mbok pados putri sanesipun rak malah gampang kepenak to panjenengan menika. Benang lawe klasa amoh. Tegese ora kowe aku moh wong ayu. Kene kae uyengan rene ya. Cinten. Kula ta. Kowe. Niki mawon. Niki lho, niki sing luwih cilik. Niki mah luwih penak. iki lho ngawur wae piye to? Kowe wae to yu aku ya wedi ngosok kaya ngono kok di. Aku jodoke karo aku. Aku cilik ya seneng, gedhe ya seneng. Manuta wong ayu. Kowe njaluk apa tak turuti? Waton ora njaluk sandang pangan. Manuta ya wong ayu. Mbok sampun ngaten menika. Mbok rada mundur kemawon iki kok ngesuk-esuk to ya? Aku terpedo ora iso mundur. Mbok padake pit wae. Iki tangan iki ora selawean, mbok nggih anteng kemawon ngaten lho. Tangan mundi. Badhe menapa? Kene kok ndak kleru ngrauk ager-ager kene wong ayu. Kowe nggawa ager-ager ta yu. Nggawa ager-ager. Kowe rada mundur dayun. Ndak ngurusi ling ku arep. Duh, iki wong tuwa kok ya kencenge ra jamak to iki, Mbok. Aja polah, kok ndak merujut. Kanjeng Adipati, mbok sampun ngaten menika. Aku wis kebacut tresna karo Waeta Puyengan. Diajeng iki lho. Kok sik stop. Hop. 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 Sampeyan ki ngerti bahasa Indonesia ora? Aku ora ngerti basa hub. Stop mandek, nggih. Kowe kok nganggo jam barang. Lah napa niki kan ben ngerti wektu ngenten lho. Sak menika sampun jam 2:30 kliwat 10. Mah kaya wong munggah sahur. Kuwi jenenge kowe ra nggatekke dawuhe Pak Guru. Lah pripun ta? Ning sekolahan ke wis diumumke saiki usume nyamuk demam berdarah. Nek gigit ki jam 10 utawa jam 3 kowe aja nganggo jam, nyamuke men bingung kene. Kok sik ta? Jenengan mawon lem lampah ngenten iki lho. Masa kula kan dadi bojone panjenengan lak nggih kula nika mboten purun to nggih. Aku ki pincang ming sikile. Terus liyane normal. Liyane normal ya wegak tepen melangi. Ora ngandel. Dayon. Kula. Mbok yo iki dielekke. Dayon mikmu cedhakno lho mik. Nah. Tresno kali jenengan. Aku mik Mike mboten cedhak. Diladosi mawon. Heh? Diladosi mawon. Kok le kepinuk diladeni. Menika nggih. Kuwi Ratu. Aku ki cok nggo ceki. Mula manuta kene. Kuwi udu ratu ning
kucing kowe. Kucing ya ora apa-apa. Alah diajeng puyengan kok ya ngerti kucing. Wis to manuta karo aku. Sesuk omahmu sing batako kae dimbrukke. Kok timbrokke? Sesuk tak ganti sing alus. Dadi apa? Ganti kerdus. Kene. Pemulung iki. Mulih. Kok malah saya amoh. Sesuk omahmu kae tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe niku piye? Munyuk ki kerah, ngombe mie dipasangi keramik wong ayu. Kene. Aduh, sampun ngaten menika. Kowe dadi siji. Kok sik ta? Aku ki megah. Kae lho Mbak Ayu ku sing ijik empuk ngono lho. Ketok empuk Jan. kowe. Ora iki jenengan nek kalih kula mengke ming boros. Dadi kula kan makme ping akeh. Dadi nek nika ming sithik dadi jenengan kok saged penak nek kalih nika. Nek kalih kula mengke boros. Karo sedulure kok. Lah iki kaya ngene mosok dijodohke aku. Mbok jenengan gadah pengilon mboten ta? Aku aneng pengilon tak pecahi. Sebabe. Kok dipecahi ngopo? Aku angger ngilu malah gila dhewe. Wis ta? Mula Sik. Hop. Iki dayune kok malah ndekem iki piye? Dayun bapakne Tulkiem, kae cegaten men aja mlayu. Sing setunggal iki kula napa? Wae lale ngawer. Panjenengan niku nak sampun dahar, nggih sampun ngunjuk to wau. Kirang napa melih? Kowe njaluk apa? Dadi garwane Adipati Minak Jingga kepengin sego mingkari aba, kepengin lawuh mingkari dawuh, kowe kepengin tempe mingkari ngawe, kowe kepengin susu mingkari mencu. Mula manut karo aku ya wong ayu. Kepengin susu kari ngapa? Cucu. Cucu. Susune sapa? Eh? Iki tengene mbok rasa ngono iki apa lho? Engko nek nganggo sikil lele. Ya aja ta. Nek sikil rampas iki. Nah, kuwi wae. Ayo iki arep apa iki? Duh, Kanjeng Adipati mbok sampun ngaten menika. Wah, jan Malah kaya angkrek. punten dalem sewu. Kene wong ayu, kene. Mbok sampun ngrangkul-ngrangkul. Gegermu anget ki mesti ndroke akeh. Wes kuwi wae. Wes. Kok gelem ayu yo. Wah, ya mo kok jero. Ngene wong ayu, tak upamake. Kados pundi? Tresnaku kelawan sliramu kaya dene banyu kelawan telese. Aku banyu kowe telese. Yen kowe geni aku panase. Yen kowe anglo aku cerete. Hah? Yen kowe jaran aku sing kok kepakan wong ayu. Mbak. Manut, kowe lungguh wae dayun. Lungguh wae. Kowe entuk 100, lungguh wae ora apa-apa. Kanjeng Adipati Minak Jingga. Apa wong ayu? Kula atur emot. Aku ora semaput. Kok kon emut? Emot. Sing kon ngemut apa? Iki kepiye to? Emot. Eling-eling. Kelingan. Aku ki kelingan karo sliramu. Wong kok sejagat ayune dinggon ijen. Bathukmu endah atose wong ayu. Manut to wong ayu. Nek bathuk empuk iki jenenge du bathuk. Oh Muli bathuk kok mripate mung ngisor kuwi. Iki astane menika mbok ampun kemlawi. Aku ki calon garwamu. Aku ki calon bojomu. Mula manut karo aku. Kowe aja ngayal wong ayu. Kok ngceng kono terus saiki? Sajake wis kompak karo kowe kok iyo. Lah, piye to, kok kono kompak? maju kene ndodok. Lah nek aku meneng wae kok kenal. Aku ora masa aku mah kaya ngepaske kono kene dadi. Ya ora, ben ora kena kok. Apa kowe wis tau kenal? Kene lemu kuru dadi siji. Lemu kuru ki padha wae. Wong sing kanggo ya ming sethithik. Maksude piye? Kanjeng Adipati kok trocoh banget. Kaca wong udan. Seto, aku minggir dulu ya, saya mau lewat ya. Iya, Jangan. Bang. Kowe kok ngreget ya tenan kowe. Wah, kuwi wae kandhane kuwi wae kok. Mbak, nek kuwi gedhe ngono aja ngono. Oh, sajake dalange kulino kuwi. Oh. Kulino karo sing gedhe mesti. Ora nek pawane. Kowe iki penonton, Oh, iya. aja melu-melu. Aku kemeropoke. Kok aku kon ngene, apa aku dalang wayang golek anggepmu. Mbok yo ngewangi kula apa piye ngono? Ora sah diwangi kok ndak rampung. Sesuk kalungmu ora mung semono kuwi tak tukokke sing bobote 3 kental. Aduh nek 3 kental. Suwengmu ya 3 kental, gelangmu 3 kental. Men kowe lempoh nganggo penganggut wong ayu. Nek kuwi jenenge ora tresno. Kae. Sing No.
Duduk. Bletik. Duduk. Aku kudu kirik lho. Kasih lah. Sapa sing ngarani ora aku ora ngarani kuwi. Manuta. Aja ngono kuwi ta, aku dadi marake piye ngono lho. Iki minak jenggo keceblok. Kok sik ta Kanjeng Adipati. Kepiye, Wong Panjenengan Ayu? menika pengen apa? Kepengin tok ladeni wong ayu. Lah nggih Tenang. sampun to? Kowe kepengin duwe anak pira tak turuti. Kok maksudnya anak piye to? Sesuk tak jak piknik. Kowe tak jak nonton banjir. Aja kuwatir. Piknik. Kene. Engko tak grawuk liyane. Nyah. Ora ngono. Kok aja Iki ora kuat. Dadi ming mandek nang kene. Kanjeng Adipati, kene iki ora kuat kok lho arep. Kanjeng Adipati. Endi sing ngundang aku? Kula Tuwa budek. menika mbok ya rumangsa. Apa wong ayu? Panjenengan sampun midhangetaken mirengke kemawon sampun mboten cetha ta? Mbok inggih sampun. Alah teko muni budek. Iki arep endi iki? Dayon duduk Dayon. Sepira? Sepo? Lorong. Ilate iki kenging napa ta menika? Lorong nora. Trasena. Diwaneni ngono lho diajak. Wong iki iso berkibar ngono. Lho iki. Kowe aja ngajani elek wong ayu. Kowe ki ayu kudu lahir tumusing batin. Wong tresna menika mboten saged dipun peksa. Aku ora meksa, dipeksa karo ora. Rasane padha wae manut. Kanjeng Adipati. Manut asun pun. Ndot niku wau. Ayo yayi barang kowe aja kaya pitik. Lah ngapa? Duyak mlayu-mlayu ning anggere kesel kek gedebek. Padake pitik. Iki kula menika kalian Mbak. Manetra kocak. Apa ta? Lendre. Wong mlaku wae ra jejeg kok le ngudung wae. Aku nek mlaku ra jejeg, nek bubuk malah jejeg. Nek mlaku ra jejeg nek bubuk. Maksude piye lho? Ora duwe maksud apa-apa. Rene ya. Kene ya wis menggeh pindho. Pengen tak sunati meneh to? Aja kaya ngono. Saiki sunat kuwi ora nganggo kuwi. Sunat ki jamane wis kemajuan. Umbah-umbah we nganggo mesin. Ngliwet nganggo mesin.
Saiki supit ya nganggo mesin. Kok iso? Bentuke kaya helm. Terus? Bolongane pirang-pirang. Miturut gedhe cilike sing arep disupiti. Juk piye carane? Kabeh diundang dilebokke slep-slep. Apane sing dilebokke? Sing arep disupit saklar diuripke metu ngono wis Joko. Ning tangga kono sing konslet. Terus? Dinggo percobaan metu kintek. Panjenengan niku panjenengan menika mbok ampun ngaten niku to Kanjengi. Manut ta wong ayu. Kok manut-manut? Kula menika mboten tresna kalian panjenengan lho. Sesuk tak gawa nang rumah sakit Singapura dioperasi plastik wis wong ayu manut ta. Apane kok dioperasi menika? Kowe ora usah melu, mengko ndak kleru. Le operasi, tanggoku wis tau operasi plastik, wong wedok ngono iki kleru. Klentunipun? Nek wong wedok ki operasi plastik iki ditetel kulite saka kene iki munggah rut. Bareng rampung kok duwe brengos. Kene wong ayu manut. Ajete duwe brengos piye? Ginake. Ginake, Mbak. Nek kuwi nek wedok, nek lanang Lanang ku wis tau yo nang. piye? Kleru, ilang tangane siji. Terus? Ning kleru. Klerune. Kudune rak tangan tengen diganti, ki tengene kleru, kleru tangan kiwa. Terus? Dadi wong wedok ku mau arep mangan, kudune rak dijejelke kene. Terus? Ning gandeng kleru tangan kiwa, ora dijejelke kene. Diselke ngendi? Segone ngono diguangi. Udu, aku ngerti. Awah minak jinggo kok jenes. Aja kaya tekan ngendi. Tekan butuh. Manut sun pun Pasar malam iki. Piye to diajak? Iso ndine bareng ngene, bareng ngene, Aku ki ora kok ngepaske ning aku. Apa kowe kepengin? Ora pengen kae wae kae. Empuk iki lho. Wis tau jajal apa piye? Kelapa. Wong ayu kados pundi? Kados pundi? Kene wong ayu. Kene wong ayu. Punten dalem sewu Kene. Parang kula matur inggih Kanjeng. Kepiye wong ayu? Mbok bilih mila kula dipun kurung menika badhe panjenengan pundhut garwa. Heeh wong ayu. Nanging dereng sak menika kula sagah ngladosi panjenengan inggih Kanjeng. Kapan wong ayu? Inggih benjang sedasa taun malih. Apa nek 10 taun ki? Apa? Mbok ya 50 taun sisan. Kowe iki tegese ngopo lho wong ayu? Kuwi jenenge Mboten ngaten menika nggih. Semaya ngono lho diajeng. Ya semaya. Nggih, kula purun ning mboten sakmenika Kanjeng. Kapan wong ayu? Paling ora nggih sesuk sore. Tenan wong ayu. Kok sesuk sore piye to? Tenan wong ayu. Mbok yo. Sesuk sore wae cepet. Aku kondur ning Kadipaten. Ngaten. Sesuk aku rawuh rene. Kowe kudu gelem ngladeni karo pon Kakang wong ayu. Yen kowe ora gelem ngladeni, tak tugel dulumu wong ayu. Injih, benjang santen kula paringi apa jenenge? Inah. Inah.
ayun bapak ngetul kiyem. Ayo derekno, aku kondur ana Kadipaten sesuk aku rawuh rene. Diajeng puyengan, Kula. awake dhewe ora bakal kelakon digarwa Kanjeng Adipati Mulane Minakjinggo. iki sing penting mau iki ben lunga sik. Awake dhewe kudu duwe sayembara. Heeh. Sapa sing bisa ngluwari awake dhewe saka kene ya kuwi sing bakal Dadi tak bojone. ladeni. Ngono lho Diajeng. Iki damar mulane metu. Sapa? Aku. Heh? Kamu meneh. Masa iki meneh? Sampeyan ki Damar Wulan. Iki ana pawongan loro Kang Sulistya ing warni sapa jenengmu? Waduh nek kaya ngene Damar Wulan iki Damar Wulan kunduran truk ya. Wong ayu aja nganti kowe ora ngaku sapa kang dadi aranmu. Aku kesasar ana kene wong asu. Anu wong ayu. Wong ayu kok wong ayu. Ije wonten dawuh panjenengan sinten? Aku ngrungokake apa sing dadi prasapamu. Sik sapa bisa nulungi sliramu sakloron kowe bakal nyuwitani marang aku ya kuwi dadi garwaku. Kuwi apa bener wong ayu? Mila leres menika wau sumpah prasetya kula. Aku saguh nulungi lan aku saguh mrewa. Panjenengan sagah? Tutup sekarem. Aku saguh tutup sekarem sampah iki dadi wis bubar. Nggih. Bapak Ibu mekaten petilan ketoprak pisan malih matur petilan. Sampun ngantos petilan. Petilan. Atur ya moh ya nek Damar Wulan kok Kalian remuk wong. benjang kula aturi mirsani malih nek panjenengan mboten mirsani tentu badhe gelo. Nek panjenengan mboten gelo, kula Pak sing gelo. Nggih kanthi menika matur sembah nuwun saking ketoprak Mataram Sepi Budaya. Matur. Kok sepi budaya? Ora nang sing nangkap turtar. Pun. Nggih, Nggih, matur nuwun, nggih. matur Lanjut nuwun. niki mau Mbak Rini sampun nggih. Nah, saiki gari lagune Mbah. Niki ugi wonten dawuh saking Pak Irfan Kapolsek Buto niki badhe mbiyantu udu swara, dana swara wonten panggung. Nggih, monggo. Monggo. Pak Nggih, Kapolsek Bapak Buto Kapolsek nggih. Bapak.